Anane atiku ki kok ya kesepen nganti aku ki iri karo tangga teparo kae. Saben ditinggal karo bojone ning omah gayeng guyon karo anake. Besok kapan aku ki nglakoni kaya ngono. Monggo anggonku mau omah karo Kakang Branjung ki 10-an taun nyatane. Nganti iki ya durung diwenehi turun. Kok ya lek kebangetan temen Kakang Branjung kuwi lho ya. Lah wong lanang kok ya ora iso ngekno anak wong wedok. Jane iki ya seneng-seneng ae diganjar dadi wong sugih. Lho. Jebule kondi sampeyan Kakang Branjung. Sik lho kan. Kakang Branjung, kene lho tak jak omongan, sampeyan kok malah mlebu metu kan dhewe. Ora mikir karo wedok. Jadi rasakno bojoku kok ya malah jengkel aku. Kang Branjung. Kene lho, Kang. Sampeyan iki tajak rembugan, tajak omong kok glelang-gleleng karepe dhewe. Sampeyan iki awet esuk le lunga kaya ape ning ati lagi mulih iki lho. Kondi sampeyan iki kondi. Ora usah takok. Lho, lha wong jeneng bojo kok ora usah takok piye? Mangkel aku. Lah kok mangkel sebabe apa? Sebabe kowe. Lho, sebabe aku. Yo. Aku duweni salah apa karo sampeyan Kang Branjung? Ora ngrumangsani. Lho kok ngrumasani? Kowe iki salah. Nek ora ngrumangsani nek kowe iki salah. Salahku ki apa? Yen pancen aku ki nggih salah karo kowe, apa salahku kandhakno, Kang? Lho kowe iki wong wedok kok ora iso kaya tangga-tanggam. Lho, ora iso kaya tangga-tangga piye sih kok karepno? Tanggam wong wedok iki duwe anak kabeh. Lho kowe lho iki wedok ta wedok-wedokan kok ora iso duwe anak. Jebule wong perkara kuwi. Lah nek ora Pinter mbok disiki saka rumangsamu, aku ora bisa ndek anak ki sing salah wong wedok ora iso, Pakde. Sing salah ki sampeyan. Sampeyan ki wong lanang sing ora iso ndawekno anak wong wedok. Dadi kaya ngono kuwi kowe isih nyalahno aku. Lah kok ora salah sampeyan salah sapa ya? Tak kandhani. Kandhani apa? Kowe iki cara sawah. Lek ku maculi rina wengi. Nganti iki ora iso metu asile. Monggo nek kowe iki wong wedok iso duwe anak, mesti ndang meteng. Ra iso yen sampeyan nyalahno aku ora trimo. Kesalahan iki sampeyan. Mergo ngene lho Kang Branjung, tak umpamakno ya to. Ya. Aku kuwi sawah-sawah sing loh. Esok dicubleki sore tukul, sore ditanduri ya esok sepi. Lho saking ae lho Kang. Saking apane? Bibite kene. Pacule pacul bengkong ya kaya sampeyan iku ora iso tukul tandurane. Dadi kowe ngarani aku ibarat aku pacul bengkong. Lah iya apa ora? Bibit gabuk. Bener. Ya yen gampang nek nyalahno wong. Saiki aku tak takok. Takok apa nem? Tak jawab. Umume wong sing meteng iki wong wedok ta lanang? Nah umume ngono sing meteng wong wedok. Lah sing lairno bayi iki wong wedok ta wong lanang? Wong wedok kan. Nek kowe iki ngrumangsani wedok gene ora iso meteng. Ora iso nglairno bocah. Lho kuwi wedok ta wedok-wedokan? Oh, mulo ngarepno tak kandhakno. Lah wong bibit gabuk kok iso meteng. Ning ngene ae ora usah geger diruwak karo tangga teparo ki ya gemrebek sini-sini wong. Piye-piye? Saiki tak jajale piye, Kang? Jajal piye? Sawahku ben digarap wong liya kira-kira mengko tukul tandurane apa ora. Kanggo buktekno. Yo buktekno. Sawaham ben digarap wong liya. Iso metu asile ta ora? Bener. Wah, supon blantek sepeda ndang ngintek kae. Seneng ae nyalahno wedok. Saka rumahsamu. Aku lek wong ngene iki mikir donyaku iki lho. Lah kok mikir donyamu? Donya samene mburu-mbure saya lek aku modal. Sapa sing duwe nek ora anakku umpama aku duwe anak? Jajal. Lah iya aku dhewe iki ya ngono. Ning kok ya kebangetan sampean iku kok ora
wedok mongko ning omah ki isine mong aku karo sampean. Yen sampean ki suwe lunga ora mulai-mulai nang omah kaya sepi nyenyet kaya ning kuburan Kang atiku. Ngene ae. Ngene piye? Ben iso duwe anak. Ya. Aku tak golek rondo elelean, rondo brundak ae. Makel wong layak. Peh ceklan dhuwit. Sabam ning warung ayu ya. Ora warung ayu golek rondo elelean lho. Wis, nek perkara iki dirembug ora ana rampunge, ora ana bare. Lah iya, ku dhewe ki yo nganti kesel nek padu karo sampean ora ana bare. Dirungokno tangga karo kae isin Kang. Ngene, iki kowe arep tak bekas. Bekas apa? Donyaku iki akeh dhuwitku mbruk-mbruk. Hah? Nganti ana wong jawab utang, aja pisan-pisan mbok penehi. Apa meneh njaluk? Ngene lho Kang. Bondo semene akiye, mongko kowe ki ra anak mbok nggo apa? Nak mati ki lho ora mbok gawa. Nggo tulung karo wong cilik-cilik ora duwe-duwe kae lho Kang. Dadi bandang semene iki arep mbok kene wong cilik-cilik sing uripe keserakan. Ah sing yo tulung yo diwenehi lah nggo apa? Sak doyan kadung tersi, kowe urung modal awe badhok apa kowe? Ganjar wong sugih kok nyengita ora karuan. Bojo rupane ngono. Rasani. Apa? Ana kene dan turu, kesel aku bocah tadi Aku terus. lagi jangka kok nyemimil ngrasani wong. Ya gregeten aku kok bendina bocah padi terus. Tak ijolno kowe tak ijolno. Arep bojolno, rumah sama aku terus wedi. Rumah sama aku terus patir arep bojolno. Kowe iki lho. Dhewe Kowe iki lho. Ngene. Ayu budone supon. Dadi Mas Dani simpenan ya duweni dedekan. Layak. Lah kae dindine supon aku lepedaku moro. Piye neh? Raketan tak jak. Lho, monggo. Jebule kowe, Dik. Kene-kene ati kangen aku kuwi lho ya. Suwe ra tau cilik karo sedulur. Lah, bojom karo anak kok ora mbok jak to, Dik? Mboten yo, teng omah kula niki wau piyambakan nek yo. Oh, ngono. Nggih. Lah. Nah, Dene tiyang bejo niku mboten kaya sampeyan kok yo. Padha-padha anake bapak karo mbok. Ning sampeyan karo aku kok beda ki Mbak Yu nggih. Sampeyan uripe kepenak. Omahe apike kaya ngeten. Lah kula urip kok yah mono, yah meten kok mung kaya ngeten yo. wis Adin, diterima panane ora usah kersula kaya ngono. Pancen kabeh mau garis sing kuwasa kudune ngono. Ning ngene lho, Din. Lah saka omah nganti wene kok kemak-kemek jane iki mau kowe iki mau apa omah wis mangan ta urung, Din? Bojo kula dereng liwat yo. Urung liwat lha apa sebabe kok urung liwat? Berhasil telas. Alah, mesakno. Kula nggih nganti yang menten nggih dereng klebon napa-napa yo. Alah, ya wis yen kaya ngono ngene ya, Dik, yen kowe iki mau durung mangan, enteni ning kene aku iki mau bar liwat tak jipoke sego dhisik mangan dhisik ya, Dik ya. Nggih. Oh, ngono enteni kon dhisik. Ning kene sego yo turah-turah wong ngancene wong sugih. Ning omah wae kok nganti rasane weteng kalih. Yen kowe lesu iki ndak dipangan, Dik. Wis ndekno mengko yen kurang tanduk ya kena. Tak jipoke banyu nggo ngombe ya, Dik ya. Nggih yo. Iki engko tak pangan separo. Sing separo tak go muleh ben dipangan buke momo. Rayune aku duwe dulur gemati karo aku. Oh! Laran. Sajo ae le medhu. Yo kenaken. Moro-moro arek mangan, moro arek kemplok. Bandane sapa? Lho aku sing ndek omah. Wetengku kali ditampet kowe.
Iki wau sing maringi Mbak Yu Kang. Dadi iki mau lek menehi banyumu. Nggih. Mergo kowe rene krasa ngeleh terus mangan iki mau. Teng omah mboten enten sego. Ah ya. Lek mangan kok telap demenakno. Jarene Mbak Yu sego teng mriki kathah. Lho nek segone kene turah-turah. Dadi kowe ngeleh tenan. Nggih, Kang. Mangan iki kira-kira entek ta ora? Mungkin nek mboten entek kula bentane wangsul, Kang. Nggon tanduk, gowo sing mundung lah. Ning aja iki sing gogo muleh. Iki pangan kowe, pangan kabeh. Yo, pangan kabeh. Cocokane len del-delno. Kowe buat dari bapake ae. Lajeng kula pangan kok sampeyan Pak Kang. Beras iki asale kok gabah. Gabah diselekno dadi beras, diliwet. Liwet iki angelane wong. Maune beras iki gunane duwe. Kowe mangan. Nyambut gawe. Moro-moro mangan. Wis suwe dunya nyontak, nguri. Pamane sing mangan kula dak mboten enten ilang ya, Kang. Ora ilange apa? Nek iki pemeliganan. Aja ana arep medhek-medhekno. Benone jago ngombe Den. Loh. Segane lah kok malah kocar-kacir ki mau kenapa Den? Kula niki wau kesusu nganti piringe gawah. Alah, ora usah Kocar-kacir. Ya wis sing wis kadung anu putar apa-apa iki diombe dhisik ora usah anu lho Den tak jipoke meneh lek ngliwet mau akeh ijen kok Den wis enteni tak jipoke meneh. Guru adyo garing. Nek menawa disigokno sego yuneh, tak ombenane sik nak mangan ben ora Budek kok piye? ajeng minum, Kang. Yo kenan kowe ah, banyu saiki ora banyu kok sanyo. Ora banyu kok dobet. Iki banyu aqua. Tumpuk iki larang regane. Yo kenan kowe. Kowe nek nganti tuman kulino ngombe banyu iki. Ora ono sing nggo tuku. Yo ketelak tak minum kedhik mawon, Kang. Dadi durung ilang ketelakan. Nggih, Kang. Kira-kira ngombe iki kok seger ya? Nggih, Kang. Tenan. Iki lho ngombe kabeh. Aduh, ngombe kabeh. Aja aneh leh. Lek dendel-no, bar badhok ngombe, bar ngombe wetenge ngeleh, badhok neh. Sampeyan niku ipe kula lho, Kang. Kalih dulur ipe kok mentolo sampeyan. Iki nek bayu ndek kanggo karo aku. Nek bayu ora kanggo karo aku wong liya boyo kowe. Ampun begat. Aku di Nggih, Kang. Nggih. kowe melarat ae sini-sini wong. Yo iki iki lho dulur melarat. Bedino lek moro golengganan. Angger wetenge lesu rene. Ketelak moro rene. Tak obuang ae omah. Ngono wong. Apa ingin lihat? Mboten, Kang. Dumpak air pisan kok. Bedane kok adoh lho Brandung karo Kang Brandung. Antene sing dulurku iku yu Brandung kok.
Kang Branjung mung duripe. Den, lho, Dadi upama lah kendine kok malah pecah iki mau kenapa? ngapunten yuk. Nek kula salah mecahno kendi, niki wau ajeng ngombe ngrucut kendine jawah. Alah. Pun yuk, kula mboten mangan mboten napa-napa. Kula mboten minum nggih mboten napa-napa yuk. Belak lesu, Den. Alah pun kulino mawon kok. Ngeten lho yuk. Piye? Kula mriki wau wonten damele yuk. Ana gawene apa, Den? Anak kula momok niku awake mboten kepenak. Awake mriyang. Ajeng kula golekne tamba, kula mboten gadah arta. Mila kula mriki kula ajeng nembung dhuwit kalih mbakku. Niku mawon nek enten. Ajeng kula nggih nambahno momok yuk. Lah kok mesakno banget. Wis ngene ya, Den. Ora usah kondo nyilih. Iki simpen aku dhewe ora duwe Kakang Branjung. Wis go nambahno anakmu. Wis ora usah nyilih. Ampun kathah-kathah. Ora wis apa-apa iku duwite mbakku dhewe, Den. Niki mengke nek kula mboten iso balekno pripun. Alah ora usah mikir balekno barang, wis iki kanggo tombo anakmu. Saestu. Heeh. Allah Gusti momok. Kowe sida entuk tombo, Mok. Iki nggo nambahno kowe. Iki kena dienggo tuku beras. Liwat. Sing iki kena nggo nukokno salin momok karo Sarini. Yuk. Piye, Den? Selak diarep-arep Lah, cucu iya. kula tak nuwun pamit ujung cekap kula tak wangsul. Ya wis ora usah pamitan karo Kakangmu Branjung, wis jan mulai wae. Kok sing hati-hati ya, Den ya. Anakam bendang mari. Kakek mulai. Kakek, tak mulai. Kapuran aku tak mulai. Kula ajeng wangsul Kang. Piye? Ajeng wangsul. Lho kowe iki disopan ta ora? Lho marane wong mulai ndak pamitan karo sing di omah. Pun pamitan kalih Mbak Yu kula Kang. Pamitan karo Bayu. Iki ora men Bayu. Wis Kang. Latok. Anak iki awake panas bendang mulai mesakno. Panas mudah gak besok. Aja ngono asale. Ana wong melarat bilang mudah. Kang. Kula tak wangsul. Kula nyuwun pamit kalih sampeyan nggih Kang. Lah ngono lho. Nggih. Sik. Enten napa Kang? Kowe kena mulih. Neng tak kandhani. Napa? Saurunge kowe mulih, kowe arep tak operasi. Sampeyan iki kok kaya polisi arep operasi barang. Sakit Kang. Ajam sing dioperasi wong lara tok. Nggih Kang. Sik, Enten napa? kowe mulih. Pedhot glum. Iso wong ngene iki. Kok ben mulai to, Kang. Ora latok tak pemisan kowe kok kakek ngomong. Piye? Pun Kang. Sik, rene. Napa? Sik, rene sik. Mbok geret-geret kan mbok apa Ora kok. tak tindakan pisan kok napa kok Kang? Ah ben mulai, Kang. Enten napa Kang? Lah apa mbok apa no sanite. Kang. Ora tak apa-apano. Lho. Ambine kok Lah Kang iya. kene tiyang lan. ngerti ya bodoh dene tak tukokno. Alah wong kula wong tuwa mawon mboten salin nggih mboten napa-napa. Kowe iki wis nom andek tuwa klambim kok ireng terus. Ngerti ya tak tukokno putih 9 meter. Ampun ngoten. Tenan. Sik. Niki enten napa? Sak ketoke kok rondokan iki isine opo? Katone sae wono duwe atusan abang. Peno iku akan mesak. Lem kerampok kondi. Nggih pun Kang. Enten pantun ae. Ulung operasi kabeh kok pantun. Aku yo wis to Kang. Penjara tunggale. Yo kebangetan sampe. Wah. Pun Kang. Sik. Enten napa? Ya iki nek cara saiki jantuk wedhus babon iki. Pun nggih Kang. Kosek. Napa mel alah yo. Ben mulai, Kang. Resik. Sik. Kang Branjung. Sik. Kowe kok entuk dhuwit 300 iki bandane sapa? Niku
maringi Yubranjung Kang. Ya, Bener, iku mau semene aku duwe-duweku dhewe ora duwe sampean. dadi iki duwe tem dhewe mbok neno Branjung. Iya. Lah kowe entuk duwe ngene iki asale kon ndi? Sisa blonjo tak kimono sithik-sithik. Lah kowe blonjo iki njaluk sapa? Ya njaluk sampean. Nek blonjo kowe njaluk aku iki ya duweku. Ini penong kula Sariden anake awake Ora iso, ora iso. ben kotor. Ora iso, wis ora iso. Pun Wis, Yu. nek mulai mulia. Ora ganduli. Nggih, kula mboten tok dhuwit mboten napa-napa. Lah iya. Wong pancen niku duwike Kang Branjung. Lah karo. Ngeten nggih Kang. Piye? Saderenge kula wangsul kula tak kandha kalih Yubranjung. Kondo, umpono Mbak Yu. Kandha apa, Din? Yu. Wong sampean dulurku. Padha-padha anake bapak karo simbok wis mati. Bapak mati kira ninggal warisan ae. Bener, Din. Tinggalane bapak duren sauwit sing nganti saiki jeh wong padha-padha melu duwe wong aku iki ya kalebu anake bapak. Aku njaluk bagian duren aku. Ngono karepem ya wis ra apa-apa, Din. Wenehi bagian pakne mesakno. Ya gini iki lho. Duwe dulur melarat. Bendina lek sing diucik warisan. Tinggalane wong sing modal iku. Ya ngene iki. Kula niku mboten njaluk bandane sampean. Wis ora, nek iki bandane bapakmu wis ora. Iku tinggalane bapak. Ya, wis ora. Kene Gil. Nek sampean owel perkara menehi duren kalih kula. Wong desa niku enten sing nata. Lah karepem. Kula nggih ajeng lapor. Sik. Sik. Ora ana lapur-lapuran lah, Rei. Ya pripun iki? Kene. Kula njaluk tinggalane bapak kula dhewe kok, Kang. Dadi nek kowe njaluk warisan, duren tinggalane bapak mreweh modal. Nggih. Ora tak wenehi ku arep lapor lurah. Nggih, Kang. Yo ngene iki lho. Paitane wong melarat. Angger ora diwenehi lapor sing dienggo ora. Ya, Lah pripun? ya mergo kowe rumangsane duwe bagian to duwe warisan duren tinggalane bapak sing modal. Rungokno. Tak bagei. Matur nuwun, Kang. Tak bagei. Ndak kowe ngucik perkara warisan dunya lek. Matur nuwun nek sampean maringi kula tak wangsul riyen. Sik. Enten napa? Ana aturane. Ya aturane pripun? Aturane ngene. Nggih. Duren woh. Nggih. Kok wayahe tuwa. Tibane wayah bengi bageamu Den. Nganti duren woh tuwa. Tiba wanci rina to wawan. Bagi aku. Kok ana duren rina ciblok, mbok jiwa kowe tak mlathok gasem kowe. Niku carane Kang Branjung ngedum warisan duren kalih kula. Aturane ngono. Mangke nek enten duren tiba wayah dalu bagiane sari. Bagiamu Nek duren jawah panci siang bagiane. bagiane Branjung bojone Mbak Yumu iki. Kula ugemi ngendikane Kang Branjung. Heeh. Bener, Matur Din. nuwun Yu. Oh, ngono. Nek ngaten pun genah perkarane perkara warisan duren tinggalane bapak. Kula ngugemi dawuhipun Kang Branjung. Oh, iya, Kula tak Din. wangsul nyuwun Oh, pamit. ngono, ngono sing ati-ati ya, Din. Bakale wampet kowe, Din. Kang nyuwun pamit. Ya, Kula nyuwun pamit Kang. Iki ya dipamiti dhuwur nek kok lewatake. Oh, ngono, Din. Sing ati-ati ya, Din ya. Bakale Branjung iki pikirane 17 menungso wae ta. Kaliren modal urusan iki. wis sing ngono sapa? Kate ora. Kang Branjung. Apa? Bakale ana wong sing diwelehno kahanan. Wong ndi sing diwelehno Lho, anak? wong ndi ya sampeyan.
Nek iso aku. Sampeyan mau ora janji karo Saride. Yen duren tuwa tiba wanci bengi, bagiane Saride. Bener. Lah yen duren tuwa tiba wanci rina bagiane. Bagiane Branjung. Lah mula kuwi selawase urip nganti semene tuaku ana tumon duren tiba wanci rina mesti wae wanci bengi. Sakno kowe ben dulur ben wae. Dadi duren iki nek tuwa tibane wayah bengi. Oh ya mesti wae wayah bengi. Ora ono duren tuwa. Rina-rina ceblok. Sariden nyeluk. Ora iso. Sariden nyeluk. Den balik den. Den. Mangan parkir sampean dhewe, Sariden ya butuh mangan. Ku njaluk warisane dhewe angel ngono. Kowe iki dhek mentilas genggek ta. Ya ndol kok ngomong samu aku ndek bojo, kowe iki ketemu setengah mati. Kalau turu. Apa? Kok mbok turu apa ya ini? Arep mbok tinggal tak turu, arep mbok tinggal anu, ngene warung ayu ya. Ora. Apa? Aku janjian nek Janjian karo sapa? bojone support. Bolak-balik kok bojone support. Kowe mok semok. Saya mau ndi karo aku? Walah. Lah, bokongmu gedene ngene kok malah mbok banding-bandingno karo bojone support. Bokonge kaya teboke wong winong. Ngono kowe. Dadine ngene iku. Layak. Aku dhewe iki pesel padu karo kowe terus, aku tak tinggal ngono. Wah, semane omong aku keliru mang piye. Anjen bener omongane bojoku. Ora ana duren tuwa tiba wayah awan. Duren tuwa tibane mesti wanci bengi. Ya aku kok keliru mau. Kurang akal. Akale Branjung iki 17 kecamatan. Nek Sariden ora ono apa-apane pikirane Branjung. Titeni Den kowe. Titeni kok nganti ana duren tiba kowe gremet. Alah cilaka kowe musuh aku. Titeni kowe ya.